Tapi sebenarnya hujan itu adalah berkah dan barokah. Lah kok iso? Nyatane nek wayah udan ini ki kodhok lho melu wiritan. Lho. Apa enek to? Alah neng guri kene kul wallahu akad. Kul wallahu akad. Kodhok endi? Oh berarti kupingmu sing rada sewah. Lah ya kul wallahu akad. Kul wallahu akad. Hah nek kowe ra krungu sing krungu aku kok kul wallahu akad. Ora kodhoke suarane kul. Ah, kodhoke apa kowe wong ejek percil noe. Bangkrek kowe diomongi. Kowe ejek percil urung dadi kodhok. Ora ning ngono ki tak omongi genahe lho Pak. Sampeyan ki tak omongi genahe. Iki wis genah, aku sing ngrungokne. Lah mau aku roh kirik malah suarane apik. Piye? Ora enak kira suarane ngono. Kirik suarane. Kirik yo. Kuk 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 kuk. Wuh, guguk. Apik iki ya karo kirike. Oh iya.